kayuni purwo sejati wet wono apa dong mikoru maambi hapratopo kaku semin daru kilat wah surya lan tengesu hasirat pun lanudan hoyote bayu botro ingeng sinuwun Prabu Bunto lan Kang Rayi Dewi Wara Durpati wis sami mantap pandha wesi anglangkungi gapura Petung Liuk ngadhep wonten ing kaingan dal andir pawono disang yang padha uninga enggal pinan sasmita ingeng katilar sang Resi Mayangkara coklat cukli bermono sandi wenten pucang gunung jamur dipo preso yento wono den risak katempuh pamwisang braholo kagambarkan yang maniko warno koyo dini kegambarin jagat mercopoto ketaman goro
bumi gunjing mandelong kang langit samudra kocak sumamburat pindo kinepur banyune hoya kang gunung gunung lemah bengkah mawa tugan nikat yuping bayu putra ngakoso jumakluk kekayon rebah pindo den babati prabawaning goro goro Yuping samiron
adiku, Gong. Ayo nopo ka, Mas? Aku ki weruh petruk. Ora kaya adat. Adat sing wis ki petruk kanger metu jedul terus. Mbok aja ngimpul wulung. Ngopo pangkur? Ani kok iki kok cahyane kok pucet. Ora tau nyambut gawe kan ya. Mangsane kaya ngene iki dadi omongane reng. Aja susah-susah. Saiki mono age nglakoni ngrekoso ya dilakoni. Esuk mae jubruk. Ora nyambut gawe. Susah pikir aja oleh susah. Ndak klis mudar. Aku weruh kanane Kang Petruk kok sedih aku. Dong. Dong. Rodong dong dong. Kanjur ngentong. Kowe nek kira-kira dene duar ngisruh. Luwung wi gato wae kono. Betul. Weruh wong loro kok do ngisruh. Ora gawe tentrem ing atiku ae. Kotong blong teko-teko ming do omong wae sing dadi wong kabejane kaya gareng ora ana. Aja meri tro kareng jeneng menungso ki gilir gumanti. Saiki gareng agek dadi wong populer. Suket godhong dadi kanca. Paribasane ngono kuwi. Nyikut ngiwas rejeki, nyikut nengen rejeki, ngambruk rejeki. Ngono kuwi reng. Ayo bejamu kuwi. Yo Petro ora susah meri-meri. Mbok menawa sesuk gemanti kowe sing oleh kabejan. Yo. Saiki diterima-terimake akeh dadi wong ora gablek. Ya ta, apa sih susah tadi kere? Podo wae kuwi ora. Aku kene susah ki ora mergo kok kurang mangan ki ora. Wong TKT sawahku jembar. Jembar kok nek kelep tanduri apa? Ora usah dadak werna-werna. Ngene ya Kang Gareng tak caosi preso. Apa ya tiba ciraka tiba pretungane ora apik. Aku ki karo bojoku ki lirep bebrayan pirang dino wis pirang tahun. Aku ora nemung-mungan. Dine mungan angger lair glegak letrong dino mati. Lair glegak letrong dino mati. Kuburan pirang-pirang kaya kuburan anakku. Mati kabeh. Tok pendem wis. Aku ora tok keloni. Kon melu mudar. Ayo karang kabeh iki pinesti terus rasa meri-meri. Karo gareng-gareng mun ana agek dadi wong sing ampuh. Lah mergane apa ta, Tong Embu? Gek iki lahir siji-siji iki umur wis ana 2 taun iki. Rambute arang-arang. Amah penak le metane kok. Kejaba kuwi awake kuru, wetenge jembling. Gak mongko bojoku wis. Ten meneh. Sing ndridik ki ya kowe kuwi ora. Mbok nyuntuki watoga galo. Ayo, ah kuwi jenenge mung kurang kerumat. Njuk aku ora dipari gawean apa-apa, Kang. Aku kuwi jane arep nyambut gawe apa. Nyambut gawe bakul nang tangan ora do disawuri. Aku reko-reko saiki iki bingkil. Hane iso bubrah pit ra iso masang meneng iki. Ayo anu wae ditawake wae. Bingkil pembubrah ngono wae. Ah, bukune ditakoni wong enom malah jelomprong-jelomprong ke. Aku ora pengalaman nek bab kuwi. Sing pengalaman bingkil iki Bagong. Nanggon ku yuk, tak pulang yuk.
nemeng airmu pembingkilan we ora. Aku ini gak ngurumat banyak ini kue robojomu kurang telaten lan kurang triti gonmu meresake. Oh bayen kue saurannya kudu seminggu pisan kontrol kue bayennya apa. Oh ngono kue tanya kue nare ngecat bit jodro ya disik dewe dadali rodane ngarburi mengko njur dikerok sing nganti resik kait pite kuwi andange barang kuwi dikeroki sing resik. Lah mengko nek kontrol artiti mongso bayen bedan rak ngendika iki kurang semene dina sesuk bayi lahir. Ah, kowe to dimeni. Sing nganti resik abing alus kae aja nguciwani sing dandake. Oh iya. Gotri-gotri do diganti. Ngono, amengko tekan titi mangsane bayen, ora tur mlebu ning rumah sakit terus bayen. Lahire kakung lan putri wis dadi kewajibane dokter. Ah, lahir glegak dicet. Jalukmu cet ijo apa ireng ngono? Ah iya. Ben iso gawe senenging pamikirmu ngono tru. Oh iya. Ngono kuwi nek kepengin arep dadi wong nyambut gawe temenanan. Dicet nganti garing kae poroke dicopot. Engko nek poroke dicet dipasang meneh. Nek dipasang meneh diwedhaki. Dikethok pusere terus diwedhaki sing apik. Mengko didus karo doktere nganggo banyu gigi. Mengko bar didusi digedhong ya ta. Mengko bar digedhong pasangi gotri. Nggon pedal mau karo nggon piringan ben aja nganti muni mak ngit ngono. Oh iya. Kuwi nek kepen ambingel sing apik tenan. Mengko bar kuwi stang dipasang. Ya ta? Piringan dipasang. Mengko bali dicuwun karo dokter go bali. Di rumah nonong dan dalem. Kuwi kok kan nang rumah sakit jajane kuwi. Wah iya. Kuwi nang omah pendak esuk kae didusi to. Bar didusi mengko digedhong. Yuk akeh dipangku didulang nganggo oli. Aja nganti kari jan oli kuwi marake nglunyokke. Ya apa ora? Heeh. Dilalae iki pedale di oli ya jur. Ora ngik. Gotrine apik, oline apik, alah pinun drisir pokoke tru. Ayo. Mengko bakdo kuwi terus bocah turu. Turu diturunke mbokne iso nyambut gawe. Mengko bar nyambut gawe terus bocah Tiger Kak dipangku meneh pasangi setang. Dirak rumah sing apik mengko rodo pasang ngarburi. Ngono. Oh, ayo. Mengko bocah awan kuwi turu sore tangi meneh didusi, ngono. Bar didusi terus pasangi sedel. Pak Dok kuwi mengko terus dipompa. Kok dipompa? Ning ngompa kudu bisa naker banikmu. Aja nganti jeblok. Oh iya. Ah mengko badhe didusi bocah kuwi didulang ta. Diseleke mbokne terus adus. Sing resik Pak Dok adus sing resik. Ngagem sing sarwa sarwi semriwing mengko jajal tunggang ana penak ora. Apane pite kuwi nek ngandani bingkil aja bareng karo lak ngandani ngulah bayi. Lah wong bayi denene tunggangi mau mawur wae ora. Iki mau ora urusan bayi, iki mau urusan kowe le bingkil. Aku nganti garu kae ora. Gareng ngandani dhewe bakok ngandani dhewe. Mula aku ngarahine kowe iki bocah pengaruh kabeh. Penimbrung. Ngono kuwi. Aku saiki ora nggugu karo gareng arep minggat jom. Bali yo luweh bagong semono. Nah bener sing. Aku. Ha.
iya. Oh, nek ora ana aku ora ndek wayu. Ora ndek wayu kowe, Tru. Ya ora, iki ngene, Dang. Lek ku goleki kowe kuwi bengi iki ora ketan sithik-sithik. Ayo padha repen. Anak putumu sing padha nyekel pangwasa ana ng radio kanca tani ra. Iki akeh ambal warsa. Ya ming pendungamu karo pamujiku tumuju marang kabeh keluarga anak putuku sing padha ngayahi kewajiban pinar tetep slamet rahayu ora ana alangan apa-apa. Sangsaya swisaya kondang kaunang pinangka dadi panutan utama mungguhe Menteri Budayane dhewe bener. Yo, iya aku nderek Mas, nek ngono. Ning aku nyuwun anakku esuk bojomu kan mresake, mresake. Dipresake sing apik. Dikontrol sing temenanan. Oli karo gotenal tekan meneh. Nek bojone Bagong kuwi bojomu cacat dioli. Ngawur. Oh, iki sida dandani pito ora? Wis ora. Wong ngono sik diomongke wae ora. Kontrake po nang rumah sakit apa nang sowan Bu Dokter, nggih. Ora ting benyanyi kok ngono kuwi. Lek keluar kan sing alus, sing apik, sing sopan. Kowe iki wong Jawa. Aja ninggal paugeran Jawa. Nggih, Pak. Pak De, ayo. Aja gugu Bagong, Bagong kok tak gugu. Bagong iki pengecut kok tak gugu. Ini ora ana aku ora rame. Alah. Marai rame ya boros. Kurangane apa to? Aku li ngomong kowe iki, Gong. Tekodok terus turu. Ba turu madang. Iki pati urip iki, Mas. Batur njaluk rokok. Ngono kok laporan mentuk nama. Yo, kowe tak titeni reng kowe. Nyuwun pambyantu marang kanca-kanca kanggo nglipur pikirku. Iya. Sinambi nuwun marang Kang Maha Kuwasa. Muga-muga bisa lestari tentrem ayem sangsaya. Okeh. Ganjarane sponsore ya. Sang rewes sponsor kae saya gedhe gedhe ra. Padha seneng pikiran anak putu. Wong ngono nek mami kae tukang ngrungokake. Ha iya. Kene rene nyuwara diati-ati. Ki lho ana paket tembang gending sing kudu disuwun marang para anak putuku ya kono nyuwuna. Kowe apa Bagong iki sing arep mangkur? Mangkur apa? Palaran ya aku. Bagong mangsa iso malar. Sapa? Kowe. Alah. Pangkur kuwi andalaku tak omongi rek. Oh iya, Pak. Aku mbiyen sekolahe diwulang pangkur. Ini anakku diwulang pangkur, ra. Cah umur rong telung tahun iki. Cintaku. Ngono kuwi nembang. Wah, ya. Kuwi jenenge gaul. Gaul apa? Cah gaul kok. Gaul karo wong tuwa berduli, srawung sing apik, sopan santun netepi le dadi wong Jawa. Gaul kok kok ngono. Anakmu kuwi lho, Reng. Nah, kowe nek wong ngerti ya, wong aku ki mbuh setitik rongite wis rawung wis tahu tetepungan karo piyai Amerika. Dek iki jane kepingin di rambut ireng. Yakin. Lah kok anakmu wong ireng kok rambutnya diputih. Akek kelik sing bule kuwi wae. Kuwi rambuté kepengin ireng kuwi. Oh, mbok kon. Mbok kon nyemir. Ah, dadak tuku tak kon nyunggi wajan kae. Akhire teng clemong ora. Ning ning nong nong monggo, Mbak. Mbak Parmi Palaran Pangkur, Mbak. Thank you.
kapal. Aku kok ngrekoso Tri con jegrik jegrik. Sing urip kuwi sitok kuwi to. Heeh. Sing mati papat. Nah kuwi nek aku tekekeng isan wae. Kon gebuk wae. Tur bocah kok suwi. Anggo apa? Kurimen kok ngono. Ora anggo bakok aja diku. Lambene rusak. Angger ngomongke nggon kok niki ora pati cocok. Bagong. Ning jajal kowe ngandake nggon cewek. Mbok sung ngidek nek betah. Sapa? Aku ta? Ayo. Aku tak jajal putuku. Pelok barang kutut manggung nok. Kagem para penisepuh ben padha midhangetake. Apa nang kutut manggung pelok barang? Nek sing tuwa mono wis apal banget. Andalane belok barang. Saki wangunar dadi bocah hati-hati lho nduk kowe isih bocah hati-hati aja gru mikirke werna-werna sing pokok saki le sinau waranggana dipinterke le sekolah ya dipinterke mesakno mbahmu aja dirumbane lan kowe aja dirumbane. Tiru gono apa urat, tiru gono apa-apa, tiru lunga-lunga kuwi lho.
Lumayan jurusane werna-werna. Ya terkadang meneng warung medang, terkadang golek material. Karena musim pembangunan. Yo nduk yo. Kabeh susah kureng narak ngono. Rada dilan-lan. Mikirkan anakmu rek. Anakku ngapa? Lah kowe iki empune wong gendeng. Ya empu joget lah kok anakmu ting glulu cangkemmu. Saenake dhewe wae ora. Aku sok nangis. Meneng. Agang ruwe lembang. Putuku. Ya wis kowe ngaku putuku ya ora apa-apa karep. Ya kowe disebut mbah ning pikirmu. Eh. Pikir napa? Anak putumu. Boh. Pikir nembang no.
rasa ngememek dadamu deng. Kui bocah ngentut. Angkulin nembang yuk mumet. Kalau mitut sih rumah ini nembang. Sing nembang sing bunang ya ramun. Jodoh anaknya mbakmu nih nong. Saiki digawe wis lembar sing tak kon nembang anak wedok Denu Asih. Oh. Wait,
Ketok regeng